pelajaran kabruh niku Allah utawi Allah niku setiap kehidupan, artinya nggih setiap napa nggih kehidupan niku nggih enten manusia, enten hewan, wonten lintu-lintune lah niku. Masalahnya saat ini niku Bapak kata sejarah leluhur niku direkayasa gitu. Enggak. Nah, kadang bukti sejarah asli dihilangaken gitu Bapak. Nggih lara. Padahal tiang-tiang generasi penerus bangsa niki kan mboten percaya kalih leluhure, dudu percaya kalih liyane kan. Nggih kelebet niku otak-atike para penjajah. Nggih. Kadang kula ngaten niki nggih nyuwun sewu Bapak mboten kok menyudutkan salah satu ajaran nggih. Nggih. Nek sampun wancine musim haji nggih yang syariat nggih Bapak nggih. Nggih. Nah niku padahal ten mriku nggih sami to sami-sami batu kalih Borobudur nggih. Nggih. Niku kan nggih peninggalane leluhur tiyang asing gitu. Nggih. Nah, justru malah masyarakat kita ini diwangi bayar larang-larang Tangarap ten mriko gitu. Nggih. Nah, ten mriko mangke wangsul mboten angsal napa-napa to Bapak. Padahal kita selaku orang Indonesia, orang Jawa kan punya Borobudur, Prambanan gitu. Nah, malah mboten diriuri. Nggih klentah-klentunipun kan. Jane kok ke masyarakat Indonesia khusus yang Jawa ini kok purun nguri-nguri peninggalan leluhur. Itu malah yang nek kula amati lho, malah orang asing itu yang datang ke Nusantara, Bu. Nggih. Nah, cara bangunan niku nggih tesih hebatan bangunan sing teng Jawa utawi teng Nusantara. Yo nggih to, Bu. Nggih. Napa Ka'bah niku kan cuma watu dikotak ngoten tok mawon. Ini teng mriku niku rumahnya Allah, rumahnya Tuhan. Nah, ingkang mestani niku kan nggih tiyang. Kadang kula niki sempat berpikir Bapak. Lah iya. Nopo kok rumahe Allah, rumahe Tuhan. Nggih. Mosok omahe Allah itu bangunan kotak. Berarti Allah itu kan mangkoten mriku. Nggih. Begitu Bu. Niku salah besar nih menurut kula. Padahal pun Allah Akbar gitu. Nggih. Allah Maha Besar masa punya rumah. Seperti itu Bapak. Nggih. Nah niku lho Bapak nek kedah dilurusaken Bapak. Nggih. Supadose Nah, tenggene pelajaran kabruh niku Allah utawi Allah niku setiap kehidupan, artinya nggih setiap napa nggih kehidupan niku nggih enten manusia, enten hewan, wonten lintu-lintune lah niku ketempatan Allah utawi Allah. Dados mboten manggen teng mriku. Intinipun sedaya makhluk hidup meskipun kewan, tumbuhan, manusia punya Allah ya Bapak. Nggih. Mboten saged gesang nak mboten ketempatan niku kan ngoten. Nah, niki Bapak. Ajenge derek-derek niki memahami lah. Nggih. Soalnya nek ulama ini kan menganggap yang Jawa niki mboten percaya Allah gitu. Mboten ada Tuhan. Wis wong Jawa iki wong musyrik, wong kafir dan lain sebagainya. Padahal yang Jawa sadèrènge wonten agama kan sampun Nggih sampun nggih. Malah memahami niku wau sedaya. Nah nggih. Nggih, kados wonten kalimat ingkang berbunyi, kalau kamu ingin mengenal Allah,
kenalilah dirimu sendiri terlebih dahulu kan ngoten. Nah niku kan nggih pun cukup jelas. Mboten tentang pundi-pundi kan nggih teng mriki ngoten. Nggih. Nah, pun. Nah, nggih. Wonten malih istilah Allah itu tidak jauh dari urat nadi. Nggih, leres. Mulane lajeng wonten malih Allah badan ingsun, Muhammad cahya ingsun, Rasul rasa ingsun kan. Terus badan kita menika mboten kok ateges iki lho Gusti Allah mboten ngoten, cuma adanya ini itu karena Allah. Nah, niki kadang kula niki tasih enten sing ganjel boboten kene manah kula niki nggih. Kan wonten istilah aku bersaksi nggih. Nggih. Bahwa tiada Tuhan selain Allah, gitu. Nggih. Dan Muhammad sebagai utusan. Nah, niku kan jelas-jelas termasuk syahadat orang syariat nggih. Nggih. Kadang kula berpikir, nah, bersaksi itu kan melihat gitu. Nah, kapan melihat Allah kan ngoten bobo nggih. Nggih niku bener tapi nggih kirang bener. Bener tapi kirang bener nggih. Kirang bener nggih wong bersaksi niku mesti kados kula jenengan. Nggih. Bersaksi. Harus tahu dan saling mengetahui lak ngoten to bobo nggih. Nah niku dipaksakan. Harus seperti itu. Tapi nek miturut pemahaman Jawa ngoten niku pripun bobo tapi bersaksi ngoten niku. Kirang leres niku wae. Anu lah, mboten kok bersaksi ngoten, merasakan, merasakan bahwa diri kita semua itu adalah karena Allah. Mulane Allah badan ingsun niku wae lho. Intinya itu bukan menyaksikan tapi merasakan gitu. Merasakan teng rasa niku wae. Ya mboten benten angin niku ana tapi ora kena didelok, mung iso dirasakno kan. Jadi kados salah satu wujud dari Tuhan kata Allah itu nafas ini merupakan wujud. Leres. Ya, ilang niku nggih wong ilang. Lebu metune nafas. Nah, terkadang niki bahwa enten malih terkait manembah gitu. Menyembah. Kalau orang syariat istilahnya kan sholat. Bahwa semua orang kan mengklaim bahwa sholat manembah itu kan menghadap Tuhan kan ngoten nggih. Nah, apakah orang sholat itu benar menghadap Tuhan? Nah, kadang saya tuh berpikir sampai ke situ bahwa yang sholat niku namung syariat. Syariat nggih. Nggih. Nah, nak makrifat niku mboten ubah mesti niku. Terus nak kate nganggo ubah niku mboten nak menurut kula niku mboten saged tangkih. Yang Jawa tata caranya pripun Bapak ngoten niku badhe manembah. Menep apa berusaha menep dalam arti menep niku nul di dalam hati niku nul niku pun mboten enten raos napa mawon. Ngenepake Pontondriyo bareng ngoten niku lho. Nutupi baban songolan sanes-sanesipun menika kan nul. Nah nalika nul menika kita saged berhubungan atau kita saged ngertos Allah niku wae. Mboten usah ngangge suara terlalu keras nggih. Mendep ngoten mawon nggih. Nggih nek diomongno saderenge mboten napa-napa tapi nalika mendel niku nggih harus mendel sepenuhnya. Ya mendel lahire ya mendel batine kan. Nah, niku kadang angel niku bahwa mendel atine mendel batine niku susah yang nggih pancen nggih abote teng mriku.
Padahal ingkang dipun wastani menep ingkang saestu niku wekdal mendel niku umpami kok enten tiyang watuk kok tasik mireng niku berarti dereng. Ner terus lep ngoten. Nih. Kan wonten istilahnya bahwa Tuhan itu kan ada dan tidak ada kan wonten nggih. Nggih. Kata-kata ada ngoten niku carane membuktikan nek Tuhan niku ada ngoten niku pripun kok pripun. Nggih melalui nek menurut kula nggih melalui semedi wae. Ngoten nggih. Melalui semedi wae. Juga mangke saged ngertos ingkang sak leres-leresipun. Meneng terus ngantos meneng awake terus menep ponco ndriyane menep sembarange lah menep kae niku mangke saged sambung utawi saged gathuk saged ngertos ingkang dipun tuju utawi ingkang dipun kersakaken. Mana yang mboten ngantos mboten dumugi mriku nggih mboten saged. Tiyang nek sampun diwastani makrifat Nggih. niku saged kepanggilan Tuhan niku. Mak menurut kula saged. Saged nggih. Minimal niku saged kepanggih kalian urip. Kalian uripe pribadi. Namanya kok kula nggih urip kula niku saged kepanggih. Jadi tiyang niku nek sampun mangertosi uripe niku Nggih. badhe mangertosi kapundhute kapan-kapan ngoten saged nggih wonten niku. Wonten dawuh biasane ngoten. Ngoten nggih. Nggih.